Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raine rai bantal yo. Delala kok bersaur terus masuk waktu subuh terus keturu misal. Tangi-tangi adem mawani. Alhamdulillah pemirsa wis mendekati lebaran ya alhamdulillah. Asal mulai dino apa aku gak paham. Iya alhamdulillah delalah ki mendekati lebaran kok yo Google AdSense ku metu pemirsa iki memang sangat kebetulan. Tapi asine ki di Jumat kuwi notifikasi email. Tapi kan nunggu konfirmasi bangi buka 1 minggu kan bangi tutup ceritane. Iki nunggu anu sik pemirsa. Aku nunggu bangi buka engko lagi disalurkan nang rekeningku. Ya alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Ya ono sing takok anu berapa bulan sih Mbak? Gak mesti aku pernah 4 bulan, pernah 7 bulan sekali. Nek kanggo aku wis apik lho. Bersyukur aku lah. Kadang sing gawe YouTube belum seberuntung aku. Nek aku yo sematur nuwun. Maksudnya iki yo gawe konten disambi ngomong ngambek ngopeni omah sebagai ibu rumah tangga. Ndelalah kok iso Google AdSense metu yo sematur nuwun. Ya ndelalah kok kebetulan iso tinggu anggan cekelan masalah yo Mas Anto paling libur iki mungkin seminggu luwih HP mendekati 2 minggu paling pemirsa. Ya tinggu marek-marek apa ae. Ki nunggu cair nunggu konfirmasi bangi buka lagi disalurno nang rekeningku pemirsa. Alhamdulillah lah. Dan engko yo karo meni sedikit dah kanggo keluarga. Kanggo mae mbek tuku jajan ponakan Siti. Yo pengene yo apa jenenge rame terus ya pemirsa YouTube. Aku wis matur nuwun diwarai Tante Deni. Karepe Tante Deni yo sebagai ibu rumah tangga yo ben golek duwe kesibukan yo ben wong ki nek apa ibaratnya duwe kesibukan kayak konten ini ki ben gak gampang pikun pemirsa. Ngono ya alhamdulillah ya engko ngenteni anu sik pemirsa. Aku tak yo mbek nyapu-nyapu. Soalnya notifikasi email yo kebetulan sekali lah. Pokoknya entah piro ae nek wis melewati nominal 1.300.000 yo kuwi lagi iso dijupuk yo iso nek kan aku kan yo apa ibaratnya apa yo nek ngarani apik lali. Wis pokoke yo meliwati iku entah 4 bulan sekali apa ndelalah mau jenenge konten iki yo rame yo sepi ya pemirsa yo kok dudulan padane kan ngono. Mbek nyapu pemirsa yo. Ya ndelalah kok 4 bulan sekali so metu ya alhamdulillah. Ki aku berapa 7 bulan apa 8 bulan apa 7 bulan. Ya pemirsa yo lali aku. 4 bulan pernah, 7 bulan pernah. Ya alhamdulillah kok disyukuri lah. Even sithik-sithik ya mbek iso berbagi sik karo mae. Ibuku yo tak gawe tapi nek aku pas dolan kono pemisane Jepon. Sithik-sithik dibagi yo ndi marata yo ndi wong tuwa memang yo gak akeh tapi setidake wong tuwa iki dikai sithik ngono senenge mbah pemirsa. Ingenteni tak resik-resik masik yo urung masuk
Cuma kan sana notifikasi dikirim ke Google AdSense. Sahore di jam 3 kudu glegek lagi jan. Alhamdulillah ya wis omongan karo RT wis reduk suda, cuma ya iso tepi sik ono pemirsa. Cuma karo duk suda mercone. Aku iki apa jeneng bukane iki yo tak anduk bolak-balik ngono enggak. Iki aku cerita karo pemirsa nek biasane esuk niku sudah dadar, iki wis reduk suda. Kan wis libur sekolah iki pemirsa bocah-bocah. Alhamdulillah insyaallah tahun niki aku nganu bodho nang kene. Bodho nang kene dadi nek Mas Santo mulai anakku sing barep Mas Alex sing ikut orang tuaku, yang ikut orang tuaku engko diparani. Ben dhek yo ngrasakno lebaran nang kene juga pemirsa. Mas Alex wis libur. Yo kadang aku kan yuk mau ngelepokno bapakku ki yo kerja pemirsa. Yang ngewangi dodol ibuku yo kadang yo apa jenenge mandi ya pemirsa dadi. Nek kadang libur semester iso diparani Mas Santo parani rene. Aku ki kadang wedi nek nggo bocah pemirsa nek dhewean kadang wani-wani ae yo. Ngerti alas sing nggo bocah aku gak wani. Ndeknya aku sik di akar-akar pitik pemirsa. Terus kengko anakku tak merah ya. Agak isi rezeki sithik lah pemirsa. Lanjut resik-resik. Aku ya terima kasih ya buat pemirsa wis mendukung aku selama ini ya matur nuwun ya. Semoga rezekinya lancar terus. Pokoknya wis matur nuwun. Ya alhamdulillah aku dikai kesempatan kenal karo Mas Dimas lek dame sekeluarga. Iso banyak belajar dari mereka. Beliau maksudnya matur nuwun aku pokoknya ya pemirsa ya sekeluarga matur nuwun buat pemirsa ya matur nuwun sing dengan senang hati nonton kontenku, dengan senang hati juga komentar yang baik-baik, bisa memberikan contoh komentar yang baik ya aku matur nuwun. Kisah resik pemirsa. Nah, aku tak berangkat sik. Emang caire sak bare luhur dadi aku ngenteni sik karo engko ngabuburit. Ya pemirsa, yuk. Kita tunggu nanti di merah ya. Konten selanjutnya engko dilanjut. Ada MC pemirsa. Adik, pemirsa iki wis tekan nganu. Mak, berbayar YouTube meneh mak saiti. Iyalah ya. Masalah alhamdulillah ya Allah ya Robi. Perlu dek wau pun pendet. Nggih. Dikek legen-legen mak. Nggih, alah sithik mak. Nggih. Barokah ya Nduk. Nggih mak, matur nuwun. Rezeki akeh. Nggih, alhamdulillah. Diparingi lancar. Nggih, wah mak ngatemi mah dolan ceritane. Santur suwun. Tante Deni suwi mak. Oh lagi, oh nggih, tak ambek dolan. Kok nek mulai tak golek takjil. Nggih. Amel iki apa susu karo dhuwit nggo tumbas jajan nggih diwakili Amel. Nggih, calah. Anu susu kare nggo tumbas jajan, Mak. Iya, Bude matur nuwun diwari Mama ya, Nduk ya. Mak, kula kalih titip arisan nggih. Lah kok peman to? Nggih, engko nek menawa Tante Deni sik jalan-jalan, apa pengen golek jangan nih Mak, engko nek entek. Jam piro lagi? Nggih arep jam. Jam iki mati rusak. Oh. Bocil-bocil. Anu kan tak sembuh kan yo. Terus tak sembuh. Mamam ngonten mau yo. Ambek ibu em ya, Fer?
Terakhir di lantai Mbak Mang. Ki metu ki ambek bayar arisan sisan tak titipno mae ya. Ki ya alhamdulillah ya iso manis sithik pemisah iki mang mbek nyang nukokno jajan amel sithik. Ya mbek kumpul karo bocil-bocil do ngabuburit. Engko kan dadi aku mulai karek tuku jangan. Tuku jangane wis nang kono kuwi lho cobaan pemisah. Dadi engko apa jenenge karek adus resik-resik. Kayak pemisah ya tak tutup dulu kontennya. Ya dibagi rezeki sithik nggo mae. Nggo tumbas jajan amel sithik. Tante Deni paling derangku. Aku ngenteni kon kata uangnya sek suwe. Kayak pemirsa tak tutup dulu. Terima kasih. Pokoknya ojo lali like comment sampai keluarga Mas Gopem. Anak lakukan Mbak Anis Pro sing akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.